netokake Werkudara luwih dhisik. Cetha kowe dadi pepalang dadi Pilipe Wala Durwasa. Ora gelem minggat Rena pangindam tabrak domban dengan lang nyawamu. Lemah mamu. Ombe ketemu rapat Werkudara.
maju. Wah, mati. Losor harus baca tenanan, menangan naune. Ayo ngadeg. Siji, loro, ra nganti telu candhak ben. Wah. Aneng margo amal agung. Gelut karo sapa Pak kok nganti kemringet kaya ngono. Buta dadang manguri. Ala durgangsa. Wah, sampeyan iki wong sepuh mbok lenggah bae. Wong nyatane yo aku karo bapak karo idul wetanipun ngupadi Siwa Puntadewa ora ketemu banjur sowan Ndorowati. Aku sing ngalahi munggah Pendhapa Ndorowati. Bapak tak kon lenggah. Lha iku ono buta kok ora perintah karo anakmu Antasena. Dadi anak kuwi kudu kaping sasmita. Kowe tak kedhepi wit mau ora enggal maju. Kedhepi to? Iya. Wah, lha ora ngerti piye sampean kedhep kanggo kacamata ireng. Padune kacamata ireng kira-kira sinden ora ketara. Wah, apa? Wah, ora bagus dikadeng anak kok bagus. Anak kurang ajar bantah karo tuwa. Curang mripatmu. Lho. Wis bapak istirahat e. Lereng sing gelut kaya ngono kuwi lho. Perang kaya ngono kuwi kene kira-kira akeh. Diyo iki apik sabdane sampeyan. Ora kaya ngono kuwi. Sampeyan wis tuwa. Mbok aku wis maju. Oh, iki aku dipusaka gawan. Sumut kuwi nek tak tamake buta kae. Ora mung buta kae mati. Opo sih mati sumut kuwi sih. Itu mendapat 5 jam tak cas ora dhewe. Aku bapak tak sumut nggih. Raimu. Karo tuwa kurang ajar. Ora salah itu tutuk teno. Salah yo, Pak.
Ganti musuh. Kowe Antasena, sendok kuwi raimu. Antasena. Gelak-gelak aku aja. Wah. Atos bagi-bagi. Hai. Wah. Modal. Panas, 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 panas. Wis bisa dadi srana padane Ndorowati mbon sewu Pakde. Ora teges umum to pamer iki ora. Bapak iki wong sepuh takon lerek wong amati iki sing ngrampunge anak mulanang Antasena. Kuwi ngira Antasena ngomong batas dadi Pakde Kresna kuwi wis pirsa. Ning tok ora weruh. Mergo wedi yen tak tagih janjine. Ndorowati duwe janji apa? Ah ngene. Iki sing darani lali janjine. Sing kok ngarepe? Lho sore kok Pakde Kresna maring dawuh Antasena. Padhange lakon Ndorowati wis tak padhange sing dadi Baladewa gadungan kuwi mau. Buta sapa? Dandang Mangure anake Betari Dewa. Aku yo gumun. Buta-buta Dandang Mangure kok pengen ngerah pusaka Ndorowati. Iki aku iki gumun. Gandhe wis tak singgirke buta-butake do nekuk penjalin aku iki do bali. Iki dina aku nagih karo Pakde. Wah, kowe janji karo anakku larang. Janji apa ayo kudu ditepi. Janji apa ge Antasena? Janji yen aku iso madhani lakon Ndorowati, Pakde Kresna bakal paring dawuh ngono ngendi menggawe Siwa Puntadewa. Wah, iki to. Kae aku dorong iki. Ojo suwe Pandhawa wis kelangan barep. Ini dina tuturna ana ngendi barep kakangku Puntadewa.
mungkung nganggo memang leleno tanggo kandhen yen nang tulasa mengku tiyang utama jagat yo atro mangsuwa jagat Yai Werkudara kok dene Antasena sudah piye Pak Kresna nggih Pak ing ayun purna wis ngandharke ngarasina Antasena yen lakone Yai Kuntadewa ki lagi sineng kering jagat Pak Ndarawati durung kena ngendi lenggahe ning mung bisa menehi sarana menehi dalan menehi sarana menehi dalan sing kok karepe coba Yai Werkudara apa Antasena munggah kakuwangan Suralaya nyuwa pirsa malah nyuwun Bathara Guru kemana ratune Jawata kang raton jagat saisine tertampu pirsa ana ngendi lenggahe Yai Kuntadewa sowan kayangan iya ya Pak Antasena piye atur gawe dibenak wah ora babe monggo dikokon anake walik piye sing perintah wong tuwa yen kowe ngrumangsani anak Werkudara kowe ngrumangsani putra Pandhawa putra Jodimati kudune sing suwat kahilangan Suralaya iki kowe yen bocah dene aku belum sowan kayane ana syarate apa diawatanati Bapak Werkudara karo Pak Kresna yen nganti Pak Kresna ora ngawatake laku aku dah aja sowan tak awat-awati muga sowan tingkat
moyo-moyo jagat kula. Dudu soroting sanggang Surya Candra Ndara Kartika. Tubuh menika gumelaring kakilangan Suralaya. Surem perbawane kakilangan Suralaya. Awit nandhang goro-goro. Nalika Samana Ratu ing Jawata Bathara Guru. Ing adhekane tuane Jawata nggih Bathara Narada. Semu kami kajeng jebet-bebet jroning nala mangono jroning panganduan dereng kaya sing biasa. Pangsamar pamoring soksma Simoksmaya Winangling asepi sinimpeng Langing ngabu Pambunganing warna talen sageng Luyuk layaping aluyo Wong bilang sekali bawa mati Kakang Resi Narada Marmanipun dede kalenggan parpatan Kakang Resi Narada katimbalan sowan kalenggan samangke nyuwun obor amrih padhaning swasana kahilangan menika Kakang Narada. Begitu pangamo gugul kali jene sapa sing gawe adalah. Adi Guru wonten dawuh. Kang rokok sudo pangudal-udal saged ngraosaken pinten. Biming manah monggo Adi Guru kahanan kahyangan kang lemahi goro-goro. Panas kahanan kahyangan Suralaya. Umum kapah Candra dimuka mencet sing galake. Terus kami saking panarka kula saking pambatan kula. Tok sumbere gara-gara menika wonten salah satunggaling Jawata ingkang nandhang ing reh kalepatan. Wong wilading sekali bawa mongke. Kakang Narada boten dawuh. Manut Kakang Resi gara-gara menika jalaran wonten dewa ingkang nandhang lepat ya pasti mekaten dewa. Suami kuwi babar kuwi badan. Jawata sinten ingkang nandhang ing reh kalepatan lan lepatipun menapa pun diri sembodongan. Mahanani guru-guru kemapan kahyangan. Menapa dipun keparaken Raka Sudha pangdal-dal Blaka Suta dhateng Adi Guru? Iya, prayoga langkah dimekaten Kakang. Lho saya ingkang jalari goro-goro kemapan kahyangan menika para dewa salah tunggal wonten ingkang ngandhang lepat. Sinten to ingkang ngandhang lepat? Boten wonten sanes kejawi. Oh, duka Adi Guru kabeh. Kula sunampun nganti ngamur-ngamur gawar pandhak pundika Kakang Resi. Ngamur kados pundi? Lepat kula menapa dosa kula menapa ingkang jalari guru-guru menika. Napa sewa iki? Menika sampun dados pantamaning para Jawata bilih titi wanci tumuruning kanugrahan wahyu kamulyan sejati menika mestinipun sampun tigang candra kakependel. Inggih. Wahyu kamulyan sejati mestinipun sampun tigang candra kakependel. Saderengipun sura menika mestinipun sampun panjang. Niki kok kanthi telak sari sura, kanthi sasi sapar.
Wah, yo kok taksih duka regem, taksih duka gondeli. Mongko sampun dados pasarujukan para Jawata. Sinten nyewa titah Ngancapaka ingkang sekung Subarata. Sing ketrima semedine yo niki kenang nampi kanugrahan payu kamulyan jati. Ning menapa ngatur kalenggan samangke Pak iku isih digegem pun saya adi. Adaane yen dewa nandhang ruput kuwi saka mangsa kahanan kahyangan iku wonten lakon sing aneh-aneh. Kandungan rimang lirino tanpa kaning yen mampu somampu yang utama Luwun kaki guru aja kaget aku Antasena sing suwana kahimangan Suralaya sembahku sungkemku basaku kudu ana asane kaki guru wong wilayah sekarang bawa langgeng. Iya, Antasena. Wis urun tampa jeneng kita ngaturke dadi ora liwat pangestu urut ora tanpa ya wis tak gedung uga dadi sifat kali. Bloko Suta gak utang terang semak urene iki aku bakal nyuwun senjata pitulungan. Iki dina Ratu Ngamarta Siwa Puntadewa jengkar kang tanpa pamit durung mundur. Monggo aku karo Bapak Perlu durung goleki ngalor ngidul iki tanulung ora ketemu. Aku ya gupun adat mugi Siwa Puntane lunga nyang dinding mesti pamit ya iki babar pisan ana sing pamit. Banjur aku sowan Gorawati ngumpirsa Siwa Kresna panjenengane ya ora pirsa, malah kepara aku diutus sopan ana kahyangan. Nyuwun pirsa kaki guru. Jare kaki guru aku dewa ngerti pelakon kang dibanding jagat padani. Mila aku duwe-duwe kali. Pangsulana wene iki duduh wene pepadhan. Iki dina Siwa Puntadewa lenggah ora endi. Wong kuwi lek sekali baru ora Urupa Antasena. Piye kali? Yen perkara jengare Narendra Ngamarta Puntadewa kadata ulun kuwi ratune Jawata nanging ulun batan ngawune ngani. Ah, goro. Ngono kok ngaku dadi ratune dewa pimpinane para dewa. Ngono sok ora mangsa mutuske gawe undang-undang kanggo para kawula. Ya tak takoni ana ngendi nek Puntadewa. Dari ini sampai ini dewa ku bocah. Yen pancen ora pirsa, ora weruh ana ngendi. Siwa Puntadewa kelakon kahyange tak obrak-abrik tak gesungsan bawa bali kuwi. Bocah geglek Antasena. Kuwi kaya kaki Bathara Indra. Ya. Ulun Bathara Indra ora nrimake anggonmu nyamah marang Rama Ulun Bathara Guru. Anggepe opo? Iki mono kahyangan papan suci. Lah kok digunakaken bocah ora gawe. Yen pancen kuwi durung kesuruh nuruti sing dadi lekasmu. Iki dina musuhmu Bathara Indra. Oh, lakon sumber modal.
aja wedi kabeh. Utara guru tak takone ora ngerti. Dene dewa urusan apa? Terus anake sing jenenge Indra maju. Ora trimo tak suwut Indra kaya badane. Jubahe suwek. Dewa Narada ya mlayu. Kaki Bathara Guru ya mlayu iki pasawakan kahyangan iso tak kuwasani. Iya. Lah kok kowe wani-wani iki gak ono dampar prabon ngono ya mumpung ora ono kadune. Iki mumpung lakone dibalik Antasena dadi ratu ya pantes. Ya pantes wae. Bapak Werkudara dadi patihe. Wah, ora sudi. Kowe ratune aku patih ora urung bapakku kok perintah wae. Wah iya. Wong tuwa yo dolanan bocah. Pak Dikesa sing dadi brahmana ora. Iki ora surat marang gebyare kelungguhan ora. Ning kewajibanmu, wajibane wong-wong pandur ngendi lan gawe yayi kumpa dewa. Lah dewa-dewa tak takoni ora. Buyak sakrane Bathara Guru. Ada kok ndelik ana lagi semut goyang. Oke. Panjene wis madya raden yen candra purnama siti angin ami dewi sambunging kondo yang mapan tapi ning ati jamono nenggih Nalendra Ngamarta Prabu Uta Dewa ingkang Gusti Madya Candra ngayati tapa brata katirta ing ati jamono nalika samana sang napa Ngamarta nggih nyuwuning kecipta nyuwun Korbaning Gusti Kang Maha Nasa gayuh kanugrahan amrih
mulyaning para kawula sak negari ngamarta. Dumadaran cahya mentara sasoda lanang mrepeki nata ngamarta. Sembah sungkem mangabeti kula dipun njur bonglah sekali bawa langgeng Tiba sepadha kok banjur kita ngaturke bekti kalenggan sampun bakal pirsa. Kok remangi tapa brata mapange kami jamu apa kang dadi sedya kita. Ulun Punta Dewa ngamarta jejere dados nalindra. Wajiban kula memayu hayuning bawana. Wajiban kula wedaya kaya dewa tetep ing para kawula negari ngamarta. Pangsiting bapa ingkang kula tampi jawata nedya nurunaken kanugrahan kang mulya sejati ulun. Prasajan kula kula gayuh kanugrahan pakku kamulyan sejati kagem mulyane para kawula sak negari ngamarta. Luhur kang dadi gegayuhan kita ning jeneng kita kudu nyuwurupi. Wahyu kuwi hambeke suci. Yen pengin kecondhoan kanugrahan wahyu kudu cecawis madah kang suci, cecawis madah kang resik, tegese kudu luar saka dedosan. Luar saking dedosan menika kadosa pundi? Wong urip ana ngaca padha duwe dosa rong perkara. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa kalawan alam. Yen tak duwe dosa karo sing gawe urip, nadyan dosane pitu gunung tumpuk undung. Yen temen turu saka jero ati nggo pangapura, tertamtu Gusti bakal paring pangapura. Awit Gusti kuwi Maha Pangapura. Sing abot lamun manungsa duwe dosa kalawan alam. Kuwi bakal dadi titah sing apes mlaku sak mlaku krikil watu nyandungi laku suket godhong nyiring peti lakumu mula nyuwuna ngapura karo sing gawe urip nyuwuna ngapura lawan alam pengin menapa kula nyuwun ngapura lawan alam Kutha Dewa ngeling ngono nggon kita lair cenger jagat padang iki wajib ning kinanti
anasir tatak perkara bumi geni banyu angin moragi apa wis nate ngelengke wanci sedhela wae ngaturke gunging panuwun lan nyuwun ngapura lawan bumi geni banyu angin wis nate apa durung Waduh, kowe ingkang kathah dereng kudu mulang sawingan ngono. Lair kita, urip kita saringane sawengine irineksa anasir angin kang lungguh jagat wetan. Malaikate Jabala wernane putih dina pasarane legi. Nuna pangapura lawan anasir angin kang lungguh jagat wetan. Ing kono dununging legi mula legi dina kang kawitan awit wetan saha tembung wiwitan. Nyuwun pangapura lawan anasir geni kang saringane sawengine ngreksa urip kita lungguh jagat kidul malaikate Papahala wernane abang dina pasarane pahing. Mula tumrap wong Jawa pahing lungguh kumapan pohon kidul. Nyuwun pangapura lawan anasir banyu malaikate Hasara wernane kuning dina pasarane pon. Nyuwun pangapura lawan anasir bumi lungguh jagat lor malaikate Bajarawala wernane ireng dina pasarane pagi mula wage lungguh jagat lor lan utus ngapura lawan bumi geni banyu angin nengke rasamu nengke ciptamu seneke rasamu mapan tama tengah ing tengah kono dununge Bathara Wisnu tegese wis manunggal cipta rasa budi lan karsa wis manunggal kawulan Gustine mula wernane manca warna dina pasarane kliwat lamun to kliwon bisa ngendhaleni legi paempon magi ing kono titi wancine jeneng kita pantes nampa kanugrahan wahyu kamulyan sejati. Sumilat madono Bungasedhining sumo Mamayu hayuning agri Ngaturaken bunging panggung Urut Bathara Guru sampun paring kanugrahan wahyu kamulyan sejati wong golek wahyu napa wahyu iki gampang sing angel kuwi ngreksane supaya wahyumu bisa jenjeng jinem manjing ana raga caranipun kadosa pundi amrih wahyu menika jenjeng jinem dhateng kutha dewa wulung sing sepisan kudu nglakoni tapa ngrame tegese tetulung pring sapa wae kang butuhke kudu nganggo sesanti urip kuwi urup tegese urip kudu migunani pring bebrayan ing kono dalane wahyu bakal apik kang kaping pindho rumangsana uripku ana bumi iki ngliwati rawanci ya kuwi awan lan wengi panciawan wengi iki ana nyawane kula
wajib ngaturke gunging panuwun marang dina sajada apan lan wengi. Menika jenripun ngadiwundi. Utawa jeneng kita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Para leluhur durung lamun to ing panci surup surya. Gumantine rina yang wengi surup surya kuwi winastan julung caplok. Mula padha sembahyang ngaturke gunging panuwun marang dina sajada aman lan wengi, matur nuwun marang sing nguwasane gantine aman yang wengi sing manggon ing telenging julung caplok. Mula tumrap piyai kuno biyen wanci surup supaya leren nyambut gawe. Solata dikira guna marang sing kuwasa ngaturke gunging panuwun marang julung caplok. Ya, ora mung kandhek kuwi wae. Mulane wong Jawa durung aja do turu sore. Turwa sakuse jam 12 wengi utawa wanci madyaratri sakuse madyaratri. Awit ing tengah wengi kuwi sing diarani julung wangi. Ngaturke gunging panuwun marang dina sajada kang mapan ing telenging julung wangi. Sumedya ngaturke gunging panuwun marang Gusti kang akarya jagat. Banjur titi wanci kletek ing Sanghyang Surya ing jagat wetan. Wanci pajar kuwi sing diarani julung kembang. Mula piyai kuno paring dawuh tangimu aja kedhisikan pitik kuwi supaya hormat marang julung kembang. Mula ana piti wancine salat ing wanci pajar. Ya. Banjur ing tengah rina nalika Sanghyang Surya ngenter mapan ana tengah uyaja padha nyambut gawe lerena sawetara awit kuwi sing diarani julung sungsang. Julung sungsang kuwi ayang-ayangi sirahmu kuwi mapan ana sikilmu sing kok pidak. Dadi walikan karo dedekmu. Kuwi sing diarani julung sungsang. Lerena sawetara ngaturke gunging panuwun marang dina sajada. Marang kang wis nguwasani tengahing panci rina mapan telenging julung sungsang. Mula padha salat ing panci rina kae. Iya. Kanthi eling wanci hormat wis padha-padha nyawiji lawan alam hormat marang bumi geni banyu angin bakal awet nggonmu dadi sora nalendra weh daya kamulyan. Ngomong inggih. Matur nuwun piwulang lan piweling padha kuwulun. Ning aja lali weh senjata pitulungan pring padha-padha. Sampun dados kewajiban kula. Iki ulun kang kawitan nyuwun senjata pitulungan apa kowe sagur? Ngomong inggih saged. Menapa ingkang kedah kula lampahi? Kayangan Suralaya dosa basih blasak. Titah ngarsa padha cumantaka kumawani rusak kayangan. Aku njaluk tulung undurke titah mau. Menika sinten? Ora mulya mung kejaba Antasena. Wene pakaryan sing abot Antasena bakale diringkus karo Puntadewa. Ora ngrungu mengko iki Puntadewa dadi buta gedhe. Antasena ya dadi buta gedhe perang rame. Ora ngrungu kaya ngono. Wis
coba tak nonton Kutha Dewa kaya apa ning rampingi perkara. Kabeh karo nang ning kaswase. Sampeyan iki lunga ning ndi iki Pak pamit. Ora aneh-aneh koyo ngene. Pirang-pirang sasi jendak saka kraton ora pamit karo sapa-sapa. Aku karo bapak bingung. Goleki ngalor kidul nitang kula. Mentas saka ndi, Pak Dik? Kok meneng ae? Ditakoni kok menae semune ulate kok kaya peten. Pak Dik. Pak Dik. Alah Pak Dik. Mentas wong ndi Pak Dik? Apa kaya ngono kuwi patrake. Putra Ngamarta. Kok nanti sono kok. Aku isih ngakoni kuwi putra Pandhawa. Nek sing ngakoni putra Pandhawa ya putra Dawana. Ya. Anakmu Iwan sing kuat. Iki bocah duwe biyen kula nganti saiki ora iso temu pikirmu. Grudak-gruduk ngalor ngidul gawe wirani wong tuwa. Dupek kowe putu dewa kowe rumangsa apuh. Teman kowe wani munggah kayangan wani lawan para dewa. Yen pancen kok bajut-bajut ke paten ana makmu wae. Wis to. Halo Biu. Suarane swing. Ora sasedakah. Aduh, oh ya wis. Aku munggah kayangan iki Pak Dikuto Dewa aja kleru apa ora duwe aku lumung suara-suarane. Aku munggah kayangan iki mergo ono sing perintah apa? Pak Dikresna. Pak Dik, rene Pak Dik. Dewa badhe duka monggo. Ampun kae Antasena. Kae neraka ndoro mati.
Inggih. Inggih ten pundi? Inggih pun. Wah, digoleki bareng ketemu malah nesu karo aneh. Lunga sonti. Kyai Werkudara sing gedhe pangaku pun kakang topo mapaning kawi jamu gayuh waktu kamulyan sejati. Apa wis entuk karo gelar payu? Pandunganmu Yai. Yai punta dadi katokaning kang paring anugrah payu kamulyan sejati kuwi aku kulun Bathara Guru. Nggih, Pak. Pukulan Bathara Guru ngandhapake anugrah payu kuwi antara Antasena kanggo punggung tengkayangan. Yen tanpa Antasena ngampuk punggung tengkayangan, Sengara Wahyu gunungaken dhateng Nyai Aji. Yo rumokke Pak Dik. Ora kridaku nek ora anakku lanang Antasena ngamuk ning kayangan, ora cair. Piye to? Yo Antasena aku njaluk ngampuk. Lah arep nguntak arep nesu mesti arep Antasena wis dadi duta. Kulo tak gojeki dhisik terus ora sida serius. Meneng aku ngaji sampun kasembatan nampi kanugrah paku kamulyan sejati. Nggih. Pun ngene Ndorowati nderek kepeke yo keprimane kanugrah paku kamulyan sejati. Nggih. Prayoginipun monggo enggak mundur ing ngarsa. Kayo teko